tahlil. Tahlil niku sing unine piye, Bu? La ilaha illallah. Tahlil. Mau Mbah, Mbah Syahri mau pas tahlil gedek-gedek napa mboten? Coba nek dulu musuh tenang. Biasanya tahlil kan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan ngapa ge? Iku ngono ngetokne Bu. Nak cara tori kok nak sabandiyah kula nate diburu niku jebuling ngetokne la ilaha illallah rono pangeran kejaba Allah. Allah kene kene ning ati kene iki. Mulane tori kok nak sabandiyah nak salat ku tangane rada miring sithik. Mergo nyekel Allah gen khusyuk. Allahu akbar ben miring. Ditekem niki nekem Allah gen khusyuk. Mulane kula jenengan dadi-dadi la ilaha illallah la ilaha illallah ora ono pangeran kejaba Allah. Lha dadi-dadi iku ana dalile napa mboten? Eh, Pak Alek,